Info urun kuping. Oh, manuk emprit ora dijak barang melok-melok. Iki mesti cek famili karo Kuat karo Cahyo iki famili karanganku. Tak andari yo. Para wong lanang-lanang jamaah TikTok yang saya hormati. Mas yo rai kuwi jor-joran. Kelakuanku ki plek-plekan. Tapi barangku siji kuwi Cecilia iki. Tak late sopan. Ora-oraan, kalem. Gaya nempel urun kuping. Kowe lo sak kecrotan crot ngono lo, ora iso mlebu. Wis dieliminasi ra ditampa. Barang melek kualitase. Ngono lho. Aku iso eliminasi di mandiri aku iki, mbok anggap. Tidak diterima. Tidak jadi. Ojo pede kowe. Pola nalan kecet. Tentean gue ya, apa yang bully aku ya. Muka-muka FYP main di telok bojone.